Wong ki nuwun sewu, digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Ana iki to. Kowe becik paten timbang kepisahan Sugeng dalu Mbak Lintang, pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk. Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Sik. Kayak anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan Nggih. di PT Jatinom. Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampean- ngobrol kok disambi rokok. Loh, wong jagongan ki penake jan karo udut. Wah, Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut to ya. Ah, nggih. Wis karo adine iki biasa wae ta. Nggih, kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tua sampean, Mbak. Loh, masa toh Mas mboten Oh, tuan sampean jenengan? sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh, Gunung Kidul Bantul cerak. ah ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Heh? Jenengan nggih mireng. Ndelok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Matur nuwun ki sowan ngersane anu Mbak, panjenengane Pak Sigit sak kulawarga. Nggih, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat lan para tamu undangan khususipun kagem Bapak Sigit sekeluarga nggih. Ingkang pundi nggih Bapak Sigit nyuwun sewu? Loh yang masih muda? Oh masih muda Bapak Sigit nggih? Masya Allah, piantunipun bagus. Sugeng dalu Bapak Sigit. Sugeng dalu. Niki wau kula nggih dereng saliman, kula boleh salim? Boleh nggih? Boleh nggih, kula tak turun. Lewat pundi nggih, Mas? Ah niku tanggane kono Lewat Mbak. tengah saged? Bisa. Aja. Oh, Bahaya bukan nek lewat ngliwati sini. yoga, bahaya. Ah nggih. Pak Sigit bisa nyanyi napa mboten nggih Pak Sigit nggih? Sugeng dalu Pak Sigit. Nun sewu nggih. Sugeng dalu boleh salim nggih? Oh gini nggih, sugeng dalu Bapak. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Mas ya. Bapak, nun sewu nggih pareng salim nggih Bapak nggih. Bapak sugeng dalu. Nggih, Ibu. Nggih, niki sekeluarga semua nggih Bapak Ibu nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang di belakang nun sewu nggih. Mas, Pak, ngapunten lho sampai kleru nyelok Mas ya Allah. Sugeng dalu Pak Sigit niki Bapak bisa nyanyi. Bisa enaknya dipanggil Bapak atau Emas atau sayang. Hah? Gimana? Tapi sebelumnya Pak Sigit masih single, sudah punya single atau sudah punya pasangan mungkin? Gimana? Apa ditungguin pasangannya ya mungkin ya? Dalam? Ya Allah, putrane sakmene gede nih.
Iya. Ya. Iya. Ki nawala akeh, Mbak. Nggih. Diaturke. Katur Mas Dalang. Heeh. Kula nyuwun tembange ninggal katresnan kalian kacu kuning. Wah, ninggal katresnan. Nggih saking- napa malih? Saking sinten? Saking Pak Santo, Bapak Santo. Plosowarang Blitar. Oh Matur nuwun. nggih, Ki mau matur sembah nuwun. nyawere rokok sebungkus. Matur nuwun, Mas. Nyuwun tembange sesideman anggitanipun Pak Haji Sukron Suwanda. Oh iya. nggih. Saking lesehan ayam goreng Sri Kandi Jalan Cakraningrat Sentul Blitar. Oh iya. Nomor 0822 3397 1247. Oh iya. Diaturke sing endi, Mbak? Nggih. Sampean milih Sesideman? Nggih. cocok kian. Iya. Nggih, cocok nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih, kaya lelakone kanca-kancane ngene. Ya. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Kok wis sesideman. Le sesideman niku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Sing kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya. Terus iki anu, salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih Pak Dalang. Oh, nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget, nggih. iya. Nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya. Bawani, Mbak. Nggih. 6 jiro lu. Ui tani. Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lah nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki sing gedhe mangane iki. Anggere mansus Sugeng Dalu, Pak. Nggih, Sugeng Dalu. Wah, jan halus-halus. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Anak iki to. Oh. Sapa? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handere sang baki pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon Kono gek duduk. napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek dudut aku agek bolong sih. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir
kurang swara kurang permono ing wasis angungrung marang angrung-rung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis kangge Mbak terus tresno sesideman Enggak, Mbak. luwe becik patenono timbang perpisahan Berikan Sulistya tak riwangi samudana marang kula karo walan praputra nyuwun anu Mbak keterangan Mbak nggih sampean ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur oh kencur nggih oh cocok itu kuncinya Mas Nggih. Dalang oh ya tak cobane sesuk Mbak nggih Oh. kencur tok tapi jek kurang lan apa karo apa meneh harus ada yang menyemangati oh ah sapa sing nyemangati sapa tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman oh nggih Pak Sigit sing nyemangati Iya. apa-apa napa napa sing ngendang elek lamene mula kok suarane iso halus Mbak oh ya iki tak nek ngono iki tak saranke sesuk iki kok jajanane akeh banget kok sing digawa kuwi ciki-cikian wah mula suarane ora iso halus pasar banget ya. panjenengane kok mau dipisah-pisui dalang bagus ora suaranya dalang ora kajen ya lagi aku kan sesuk takon sangu kencur sak kebone Iya. lek mamah ki lho piye wingko ora aku wis nggawa mesin giling kok liwat kincanging alismu tak tandur angglendang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu meladeni solarmu
Kayang nggih Mas Dalang. Nggih. Penak Mbak Irama semene iki sedengan dadi ora banter banget ora kerindiken. Nggih. Iya. Oke ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ra iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Entek Mbak. Urip ana kutaketi Matur nuwun. Iya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken.